ơi Một đi xếp ơi Alavisa ơi Ông lanang ya Sore Alavisa Alavisa jege wong gede
semut putih marabat nang tumpal tapi sayur pacek lembayung pae trasakti kalawut wong alang kota kalabut wong seneng kurang rempuke satene sang guru katekana eman wong urip nang ngalam dunya bejane bejane sing sabar lan nrimo mula kudu ya sabdane sang guru katekana yen menungsa urip nang alam dunya bejane sing sabar nerima moga kudu eling lan wayana nanging ora ala panggerang malongan patune go tambah iya bejane bejane sing sabar lan nrimo mula kudu eling lan waspada ananging macale wong ora ketang lajeng tua nang ora kurang reka kandange tepunge panggeronge malong-malong suarane tambah bingung ayo kancang pada ngore-ori kabudayan aja pada lali lenggere ebeke wayangane ayo kancang seni pada nyuri yo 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 ayo yo
Mana bayangan butek-butek. Mana bayangan butek ke sejarah. Orang main temu dengan dekat tentara ya. Gak beres disit. Oh, gigi. Gigi. Bikinnya baik. Asis nyepil lapangan lah. Lapangannya lapangan harus apa? Lokasinya nang kae lapangan toko. Ya, karo Boru apa? Jangan situ komen itu tapi gue. Itu kacau gue. Oh, jelas. TikTok kan sih nggak apa? Yang enak-enak. Oh, mau apa? Kayak apa? Gimana dia mau ke sana? Ke sana belum. Ini Kartiga. Hah? Terus aku bikin ngetel laptop soalnya mas anak batu Hah?
Pas. Ya arep digawak napa ya? Ora dadak. Arep digawak napa? Lalu. Wong ngene. Berbred, Hah? berbred. Susu beruang. Ora susu beruang dia susu kafe. Ya. Tapi perak. Kopi gula ada penyek. Beruang pirang, rokaleng. Rokaleng. Kalau ponari itu siji ponari. Ponari wet. Ponari wet. Mangan dhuwur. Ya kalau ponari wet itu siji ya. Lokasi wis mau layar kok ora tahu. Kayak plat nomor ku ya. Apa itu nih? Pengantin baru ya. Siapa sih kakak kayaknya dengan disit? Klasik. Di batire. Klasik. Aja buka kayak kentang aja nyotan. Apa? Aja buka kayak Semriwing tapi kok kalau sumpah kok enak aja. Kalau kentang enggak musel-musel. Yo, jejeluk kabar ke yo. Ngawak. Mugi. Isi kene. Main yo. Kertanegara. Sangu ya. Aduh, ana Bukari tanah tuh yo. Bukari yo. Bukari. Iya. Surunge ora mau. Bukari ngetan, Karanganyar, Kertanegara. Iya, wetan-wetan Karanganyar. Mau apa? Ya sejam lah. Nonton TikTok gue lah. Bekon tutupan lah, budaknya nge Karman be. Bos ke budaknya tutupi lah. Doa di sini. Budaknya Rika. Ya. Gue karo, gue upine. Kene bos mudun, Mbok. Cipling. Lambu, tekek baya kena. Ditekek. Ora apa-apa. Mengko mbok ketemu nang kene. Ya, gawang eneng kok. Ya. Sampai. Berdoa ngono, ngerti? Berdoa.
Mik, Mbak, Mik ya, Mbak. Yuk. Ini nek, lagu mikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la hawla wala quwata illa billah, amma ba'du. Bapak-bapak, wabil khusus wayang inggih menika kuda lumping berkhusus saking Kutosari. Monggo kita sareng-sareng manjatkan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kanikmatan saha rahmat lan hidayah dumateng kita sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya dipun paringi sehat wal afiat, sehat jasmani lan sehat rohani, Allahumma amin. Selawat dan salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun ajeng-ajeng syafaatipun menyang wonten ing yaumil akhir, insyaallah ingkang rawuh mriki nggih badhe nampi syafaatipun, Allahumma amin. Salajengipun monggo kita sareng-sareng kesenian kuda lumping Desa Kutosari. Kula cerita sekedhik zaman rumiyin kuda lumping Kutosari paling terkenal riyin menika tahun antasipun tahun 58 sampai menika paling terkenal se Kabupaten Banyumas rumiyin. Mila kanthi sanget alhamdulillah menika lajeng dipun terasaken insyaallah kuda lumping Kutosari maju terus, Allahumma amin. Lan salajengipun monggo sepindah mugi-mugi ing sonten menika kuda lumping Kutosari badhe inggih menika pas kaping 6 nggih, kaping 6 insyaallah salajengipun dadosa kuda lumping ingkang berguna bagi nusa bangsa dan agama. Sebab kuda lumping menika kesenian. Terus ampun dupeh ampun wadah kali kesenian. Mangga dipun rembuk kanthi sanget ampun ngantos kelas nggih. Kula nyuwun kanthi sanget rukun agawe santosa. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng bapak-bapak ingkang rawuh mriki, monggo kita sami pun sengkuyungi mugi-mugi kuda lumping Kutosari tansah pinayungan wonten hadrat Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi insyaallah ing sonten menika insyaallah terang nggih. Insyaallah nika mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya donganipun dipun kabulaken wonten Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Monggo dipun amini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiqina wa durhina maulana Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafina ma huwa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik. Allahumma tawil a'marona wa sahih ajadana wa nawir qulubana wa sabit imanana wa ahsin amalana wa wasi arsakona ilal khori qaribna wa anisari abingitna waqti hawa ijana fitini wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Suril Fatihah. Bismillah. Iya. Monggo kita sareng-sareng dipun terasaken, monggo ini wonten caranipun ulang tahun ingkang setahun menika. Mugi-mugi
Kuda Lumping Kutosari sepindah malih tansah pinayogan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Semoga dipun gebyag monggo. Kula nyuwun kanthi sanget tabuhan gebyagan monggo. Matur nuwun. Insyaallah iki badhe dipun paringi terang lan kados mekaten ingkang kula aturaken pilih anggen kula matur kathah lintang atur nyuwun ageng pangapunten ingkang sekata-katahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya. Tuk kan ini boni. Gamburi ba, kota beba, buri ba, jauh yang urut pulang balik tuh. Kota barang. Nggih, monggo dipun damelaken langgam rumiyin sederengipun wayang labet malih nggih. Kanthi ngentosi wayah. Nggih sae. Dipun bawane nggih. Ngemborai awan
bebasan tanpa tepi ketongkol ngombar gagasan sak temaki nawa ngimpi nggih monggo dipun sambung Mbak Resti. wiragane hang
Nggih sampun kapiyarsa inggih menika langgamipun ngimpi. Ngimpi Sing jelas yang ngimpi sing apik-apik. Iya. Aja sing ora apik-apik. Tadi kayak mutan kodan, Yandra. Nggih, maka adapun terasakan kalian lenggeran apa wayange medal niki napa taksi lagon-lagon? Anje. Nggih monggo lenggeripun pun aturi joget. Iya lenggere kon turu bae. Turu. Niki seniki napa kapan Mbak Was? Ngesuk. Iya. Bocah ya aneh ngena lagi ditanggap dina kiye kok. Ah? Oh is. Iya iya mau. Kena iya kok. Bocah cilik tumpenge kuwi. Iki. Was wes. Damelaken ricik-ricik minggah sekar gadung Mas. Mangke selawe Ibu mawon nggih Mas. Nggih. Cak angger ngomong kudu temenan. Berisik loh. Lho nyatane kok. Kalau ketemu padu ora ketemu kangen. Ayo. Niki Niki kan kan nganggo kathok mudunnya ora patut kaya ibik malah. What? Doa lolo doa lolo. Ricik krimis sewis teka sedela maning bapak wis teka nyok kaget aduh rika bakal apa bungkus patah niku nisi napa dua lolo ala dua lolo recik krimis sewis teka sedela maning bapak wis teka nyok kaget aduh rika baktan apa bungkus patakane kondisi napa doa lolo maju baya siji praputri donga gemi dawuhing sang dipati amopo saya kitri jroning ati kang pinuji moga-moga andhar pinipuran warna ingkang etiam kanggo bombong ati Sakar kedua
gadung esen mayar mayar tembang bengong gawe-gawe gembira ngelingan budaya nekuna nyos Banyumasan bisa gawe bunga sekar gadung sekare gadung dodadung kawulane sekare gadung gadunge samayar mayar sekar gadung sekare gadung gadunge samayar mayar tembang bingung gawe-gawe gembira kelingan budayane kuna Banyumasan bisa gawe bunga sekar gadung sekare gadung dedandung kawulane sekare gadung gadunge samayar mayar ae ay ay ger ya Seger. Nggih. Niki sampun kapiarsa ngoling gendhi grecek-grecek minggah. Sekar gadung nggih. Pripun, Pak? Oh, nggih. Niki alhamdulillah sampun berkahi bunga surga utawi rezeki ingkang saking sinten makabul? Wah, makabul. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak kan ngertian banget. Angger Resti karo Siwas ki lengger ora nampa PKH. Iya mbok bener. Iya bener. Anyo karo kok kan ora nampa PKH. Jadi nampane nang kene. Nampane nang kene ngene Rama Karsi ngeye kowe anggar nusul mesti anu nyangoni jelas. Kon nggo tuku es teh karo bakso kucir. Amin. Pak, mugi-mugi rezekine bapake pikantuk berkah barokah nggih, Pak. Panjang yuswa, sehat selalu. Monggo niki mbok sanes-sanese kopi lendot nggih. Mbok sanes-sanese bapak niki nggih tek dongakaken sing apik-apik cukup 150.000. Jujul. Jujul. Ya ora lah wong Ya jujul selawe kok. ora jujul-jujulan wong akeh banget jejel ora telu papat. Kita begini sebuan bae. Ya ora bae. Iki kepriwe? Mengko baline kok metu ngendi ditutuk karo tabung gamelan kok gelem. Apa tabuhe kae mau tabuhe sing duwe gamelan. Tabuhe Mas Lian, Mbok Mas. Ya udah. Mbok Mas Lian tabuhe. Kaya Lian duwe tabu. Duwe wong anu nganggur suwe. Kamus. Mbok bener apa sih Mas? Iya, kayak ya kena kayak lho nyong ora ngerti statusnya lah. Usah bukake, usah Oh, iya. bukake. Mbok kalau ditambah telangsang kok nangis guder kepriwe jejal. Ora usah nangis, Mas. Iya iya. Niki alhamdulillah sangat kula saking KYEB saged nyang kuyung tang grup kesenian ebek Banyumasan saking Kutasari. Bener apa ora Mas? Iya bener. Nggih, jeneng grupnya apa Mas? Ora ten macet. Dewaca kok ngarep ndeleng maring mburi lengup. Kana usah munggah. Udan lengup kae Kana tok sejelat tok. Mas, dewaca kena jajalan lu apa Mas? Aja gelem aja kena. Wong anggar bayarane wis lunas kaya iki nyong Mas tangi be mau jam 11 seprapat. Bocah lengup. Iya kok kini saking pundi sih? Mulane ming ngarep. Duit tak ngerti nyong. Turonggo semi
semi selo ageng pimpinan saking Pak Tarsun, dalang Ki Solih, Ki Herman, Ki Lehan. Niki mangke mbok pilih wonten loker lowongan pekerjaan nggo dalang ya mbawa siap anu Mas. Usah daftar-daftaran nyong. Loh. Nyong wis kelebihan pegawean. Oh kayak kue. Iya ora bayaran maksudnya. Nah kayak kue singgi niki alamate Kutasari RT 2 RW 2 Kecamatan Baturaden. Nji mbok pilih ajeng nanggap saking Turonggo semi selo ageng niki murah meriah cukup 200.000. Hah? 200.000. Murah temen. Lah ya murah DP-ne lho. Ya jarong 500. Oh iya, siap. Niki tak dengakaken kalian pedagang-pedagang ingkang sampun gelar, sampun dasar, anak ST, anak bakso, bakso kucir, terus telur gulung, anak ngone Mas Santo barang kae jasuke, spaghetti goreng, sosis bakar. Kok apal temen bakul siji-sijine kok? Ya apal wong cokane pada anu donasi maring nyong. Iya Kak. Ayah siap bakul cilok semoga ini dagangannya pada habis, pada sehat selalu, panjang umur selalu. Amin. Terus nanti pulangnya dapat rezeki yang melimpah berkah barokah, panjang umur sehat selalu. Walaupun pada sering nemu udan ya res. Anji. Ya udana yang ngena berkah sekang Gusti Allah ya. Lara sudah nana yang udah rezeki gua adem-adem pikiran. Dasare. Gini saking bos mame KYP nggih ngresakaken Renggong Garut, tapi saderengipun wau niki maju tak gentar manut sing bayar. Iya iya banget. Nah, abangane wis metu saking Rama Karsim. Kasim bebek. Juragan bebek apa? Juragan. Anjing. Par butuh nduk maring anak baik. Lah ndoke mertuane be wis nyereti kok. Lengup. Aku ngene be olir sih. Ya ora, wong lengger kudune nang latar. Lah wong aku anu mengko gudul tanggal 33 kok. Tanggalane dewek lho. Lah iya. Ora apa-apa. Ke udu karena dalange urung papung, urung kramas ke udu. Karena kok Karena ke Desember, November, berember ke anu kayak gie cuacane. Ngecember ya. Iya, ngecember kayak anu. Si, monggo niki Mas, asal tabuhane di leming ora apa-apa ya. Asal moni bae, ngetutna lambe. Sugeng rawuh Pak Dalang Zaki niki. Pak Dalang Zaki Megantara sampun Apa sebapak? lah ya pernah ya angger dalang ya kudune Pak Dalang iki ya. Masa Mas Dalang iki. Bapak beder. Bapak. Si. Kopi lendot niki nggih, Pak. Kopi lendot rumin. Si. Gara-gara kopi lendot, tega apa Mas Lian? Gara-gara kopi lendot singanan ning warung kowan, duit tong langka pedot kanggo nyewani pelayan. Salah ya. Gara-gara kopi lendot singanan ning warung kowan, duit tong langka pedot kanggo nyewani pelayan. Tuku sapi oli bendo anane ngopi awadoneng lendo ning omah gawene sewa rapi ning lendo ngomonge abot lagi-lagi kedanan ning kopi lendot, rumah tangga bahagia dadine pedot. Ayo bawa gara-gara kopi lendot lagi sering sing solo bengi mangkat begadang
nongkrong ini warung wedang gara-gara kopi lendot sing ana ning warung toak duwing lan pakaian tong kanggo nyewa ki pelayan toko sapi oleh bandot lanang ning ngopi wadon ning lendot yen ning omah pengine sewot rapi ning lendot ngomonge abot laki-laki kedanan ning kopi lendot rumah tangga bahagia dadine pedot gara-gara kopi lendot sing kantong langka pedot akang go nyewani pelayan sampun Pak Nji mau pilih maning ya nu tambah 100.000 maning ya Pak Anggi matur sembah nuwun alhamdulillah pripun oh aja kaya gue kayak kan anggota meng dewek Nji niki sampun dipinangkani wonten kopi lendot saking bapake teng mriki nggih juragan bebek alhamdulillah mugi-mugi berkahi maling ya Pak sini ki nggih enten dikesan bebet Banyumasan Renggong Garut kalian nenggo para prajurit niki nggih semoga Mbak Was pinangkani Renggong Garut ayo woi yuk Ayo cepone wadah pengaron kapanane ketemu pada dewekan srengenge lolon parane gunung kelut tanduran telo kaya ngene rakasane ora manut karo wong tua ereng-ereng omahe rayap omah gede kula
pegat apa tenteng tak lakoni ani-ani ranggawa tali janur dadak beseti arep mampir kat kowe wali sedulur dadak goleti cikal wanang alebah malas tua aja angkoh samake aneng desane gunung-gunung digawe sawah kepriwe golem banyoni durung-durung digawe susah kepriwe golem lakoni benang renteng gambang rang dinantetan wis cangklungan ngenteni wong ngomai betik layar bantal basah sinambungan melu lara abote kepengin jadi menurut tunjuk melati megare gelong 1 2 sayur pace lembayung pahit rasane kalah wudu wong alang kok tambal foto manur tumpi melati megaring pipi anak kempi wong seneng ngurung miliki ala kempi wong seneng ngurung miliki dong gelang jani ngapung alang sajeke wong ladonake bobonge srundeng toya banyu asine segara marah-marah kelingan dening rasane sukat latar jelulang ciut godhonge jadrang kimas wong urip bareng sebumi gandul siti kecewoe cilik wite langka resti wong bagus terus atine jenang beras bumbone ketubaran das burung marem wong seneng kurang rembuke ayo samarang dokter regane larang dibuka mampu segar ayo samarang dokter regane larang dibuka anu bunder Yesus kali kadung jero banyu mili manang soten atine bolar baleran menurut tunjung melati megare gelong leso bingung kena guna penawuyung ae
hu ya hu ya hu o ha e ha e ha e ha e ha o ha e hu ha e ha e ha e ha e hu ha e ha e Ji mengkatan wae niki sampun ngapiarsa ngeling gending renggong Garut panyuwunan saking Bos Mame Kucir niki nggih. Bos Mame Kucir. Anu sing miki nyong kowe mame dewek kucir dewek ora miki anu nyong merujane. ngapa Bapak Kucir ke bandem mari ngenet ning anu kursi sitok kaya kowe lah dadi sih maksudnya ya anu mandan. Ya dongen ya nu 1 2 3 4 5 10 Pak Kucir. debandem karo indil-indil ya kena. Iya, nggih. Niki ajeng katerasaken kali prajurit-prajurit niki nggih. Ajeng tarian mali napa ajeng jantur kembang nyun sewu niki. Nggih, pripun Mas? Lapas jantur kembang. Aji, sumangga niki ngagemen apa Mas biasane? Cinta merah jambu apa? Oh gala-gala, oh cukup Patra cinta. Iya. Ke barongan didelang ngono bae engko tulian nambah wasiki karo nyong. Iya, ngonyong sing tek ngarep kok sing mburi. Ora Mas lian bae Kowe karo nyong kok. Kowe karo nyong. mbok keselimpet Ora, kowe sing mburi, nyong sing ngarep dadi anggar nyong ngentut kan kecap-kecap. cici Ayangnya nyong kuling guyu ngakak banget ya. bahagia banget ya bahagia banget Bahagia sekali. Sangu apa ora Aa? Ora? Ya putus bae lah ngelora sangu. Ya, ini minggir karo Lilo ya kena jagonge mbok ditabrak barongan. Jajaran karo Lilo apa karo Koko? Iya, semoga Mas niki. Tumpangnya kena gawang anak. Oh, turun kok tekan ngono susu tekan perusahaan kok bingung. Ngesuk ya kena. Kaki arsa.
Kapiyarsa saranipun antapring prawadya anjing dalam kumara tanggar biari gumagura kangasa binarungi krapyak-krapyak mata katik kapiyarsa swaranipun nirambake samudra Guru katekena wong menungsa uripe ning alam dunya bejane sing sabar lan rima mula kudu eling. bagus yondo eling wong eling bali amani ya mas yondo
hati kang bagus kasih banyu milih alamanang sate walormu laraban ayo manang sate alamanang sate atine bolar balena bagus kondi griyane abang pate diobong su luwe rasa
Dewayu tanggal sekut Rama pikir sabdane sang guru katekana manungsa urip alam dunya bejane sing sabar lan remah mula kudu eling lan waspada ana maning modele wong pura ketang najan tua nanging ora kurang reka kendangi tipungi pengirangi melong-melong swaraning botak babingko ae ya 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 ae
bejane sing sabar nerima muga kudu eling lan ana maning modele wong kene bae Ngendi sajan tua nanging ora kurang reka Yo. Gendang tipunge Terus panggenonge aku njaluk ponorogoan mas sopet-sopet Rama kunis eling ya mas kenes rama sing sabar nerima moga kudu eling lan waspada sabdane sang guru kateken menungsa urip nang alam dunya bejane sing sabar nerima moga kudu eling lan waspada ana maning modele wong kene bae senajan tuwa nanging ora kurang reka kendang tipunge
bejane sing sabar handemah pola kudu eling lan waspada anane monggo berbalik aja tua nang ora kurang arek ngendangi tipuke pengerane malung-malung parane kota kapingku ya yo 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 pacar si Mas bener klasik kae sing nggo garis-garis ngomongi rap habis domong aja mendem wong nusul malah mendem klasik lirik maning kae Mas lirik maning kae oh mulai dia pakai duh iya gusah mana oh balik karo si Mas ya bisik Mas domen tangga kok kowe disitan kok anggere wis mangan segala iki kuwi kok oh dadine nyambar nek nyetrum fokus ya aslinya orang fokus itu ning kanu mangan delendem jangkrik ya Mas lama
Lan Mas Bada ora bosan ning bebas. Ngiring semangkene ya Mas ya. Jan. Bosan eling-eling banget. Davin nganggo apa mandraguna apa bayangkara Vin? Iya Sigro nganggone. Wis ganti biasanya bayangkara. Sigro Mas iya.
Aja nakal lo, sing ngakur lo. Heh, kono bading. Aja diselentiki lo. Hah? Iya.